اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, Pak Lurah, para hadirin wal hadirat ingkang mindulya. Alhamdulillah kita panjenengan sedaya binaringan jembar manah dedonga kagem kemakmuran pun desa kita sedaya. Niki wujud syukur. Wujud syukur kita niki kebagian panggonan namine Banter. Nggih. Banter. Nggih, panggonan. Sebab teng donya niki ana wong nggih kebagian panggonan. Ning mboten patek enak. Contoh tiang Arab nggih koman panggonan ning mboten enak nggone niku panas panase Masya Allah Arab niki mboten nggon tanah suci nggih ning panggonan enak teng Arab niku wit siji niku geoyokan ngiyup kok ngisor wit terus diusir keng ngisor wit niku mati kepanasan garing banyune angel pengen adus mawon angel nek teng Arab niku banyu angel mula teng Arab niku mboten pati kathah tanduran sing urip nameng kurma wae iki mboten kathah mboten enten kok klopo ngoten niku tiyang Arab nandur wit atusan juta. Dateng mriki niku saking enake panggonan. Nandur wit niku ra niat. Sampean mangan kates terus isine kolu. Terus ngising teng sawah. Niku ngerti-ngerti 6 wulan niku pun enten kates panen. Terus katese biasane luwih legi. Lho wong mriki niku saking enake urip. Lho bejo lho wong kene niku urip opo-opo enak. Mangan semangka. Terus isine kolu. Terus ngising ning sawah. Lho ngoten niku 3 wulan rasi 40 dina ngoten niku. Lho ngerti-ngerti kok ana katono semangka teng glundung ngoten. Terus biasane luwih legi. Soale barang niku wis kon jero weteng niku luwih enak rasane nek dukun. Kopi luwak niku ya luwih enak. Bangane kopi biasa. Mula kula kadang bayangno nek sing kopi diulu menungso. Terus metu mesti luwih enak timbangane kopi luwak. Lha niku urip teng Arab ngoten. Mula perang wae teng mriko lho. Panas awane. Urip kok teng Afrika ngoten niku ya ora enak. Afrika niku lamuke Masya Allah. Mboten mempan kali cap kingkong mboten mempan. Kali tiga roda niku mboten mempan. Mempane niku nek ana taek gajah. Diudhek ngangge uyuh jaran. Terus mangke saripatine niku diusap-usapno awak. Mula wong Afrika niku blonteng kabeh. Pengajian ngeten iki nggih mboten tenang nek wong Afrika. Ngerti-ngerti ana singa lewat niku ya bubar. Utawa ula lewat. Mboten enak niku Afrika niku. Mula sering kelaparan teng mriku niku. Nandur jagung niku nek wis diparani karo munyuk, karo bedhes niku.
niku ora ngasih sak jam tek niku pirang atus hektar. Nandur pari diparani bedet tek. Nandur menyok wonten diparani celeng tek. Mula ora ana pertanian apik niku teng mriko, kalah karo kewan. Akhire panganane ya uber-uber kewan niku. Buru celeng, buru kidang, urang mriko. Panas sawane mula wonge wireng-ireng sampean saking panas. Eropa niku nggih mboten enak niku nek pun musim dingin. Niku wong niku kathuken, mengkeret niku. Mula wonge wong Eropa niku gedhe-gedhe. Sebab ini digawe cilik-cilik ini katuan mati. Afrika ini adem. Ini musim dingin ini kulit ini ini buatan mangan daging. Ini ku pucet kayak mayat nih. Buatan itu serengenge, ultraviolet buatan oleh kulit ini menungso. Ini ku bintik-bintik kayak kulitnya tekek nih. Dan ini pun bintik-bintik kayak kulitnya tekek. Okay. Melayu teng Indonesia. Dede niku ning pantai-pantai Indonesia teng Bali ya. Niku. Wong Eropa niku nek musim dingin nggih, mboten duwe iwak. Iwak niku mboten enten wong kaline niku dadi es. Mula nek musim panas niku awak iwak diawetaken dados sarden kanggo mangan nek musim dingin. Mula sampeyan aja melu-melu mangan sarden. Wong bendina golek iwak ana ning kali niku mesti ana, ora kecekel iwak ya kodhok ya ana. Indonesia. Eropa niku nek musim dingin ora nganti godhong ngeten mboten duwe, rontok kabeh musim gugur. Sing mboten rontok niku namanya godhong cemara tok. Mula bulan Desember niku nek riyaya Natal niku godhong cemara. Sebab namanya godhong niku sing mboten rontok. Mboten kok saking hebate godhong cemara ngono mboten. Mula Natal niku kok seandainya niku asli koyo banter ngono, iso godhong jambu, iso godhong pelem. Siberia niku ana negara jenenge Siberia niku hawane -41 derajat. Wong nguyuh niku urung rampung pun mampet. Wong pucuke niku garing. Siberia. Neng ndi-ndi numpak kirik. Kirik 6 niku ditarik, narik apa? Kaya kereta kuda teko kayu ngoten niku terus ilere kirik niku plok ning rai. Kiri esak mini-mini jenengi Siberian Husky. Cina barang itu nek musim dingin yang rai nak yang rau mu mung serengeng ini metu nang salju ni gua enten kriyip-kriyip mata ni enten silau lah urip paling enak ni teng Indonesia betul enten urip paling enak kecoba wong Indonesia ni gua itu rau no wong Eropa ni gua nek musim dingin uramangan daging ni mati. Wong mriki sak umur-umur mangan kobe sih urip. Saking enak. Mula sampean men kangkung. Enak urip. Dadi mula sampean aja mbayangno dadi wong Eropa, aja mbayangno dadi wong Cina, dadi wong Indonesia. Niku wis paling enak. Mula zaman kala bendu ngene, istilahnya zaman kala bendu tadi. Niku enten negara sing paling apik sak donya. Niku namine Yunani. Negara Yunani niku negara paling apik sak donya. Niku duwe Gusti Allah jenengane Zeus. Nah Gusti Allah lanang iku rabi karo Gusti Allah wedok. Namine Hera, manak Hercules. Yunani niku. Ning nggih. Ora enak uripe niku. Rumangsa ora iso urip kaya ngene terus-terusan. Mikir mula akhire wong Eropa niku, wong Yunani niku ngutus. Sebab ana kabar ana daerah jenengane Swarga, daerah Argir. Daerah niku srengenge esuk tukul sore slurup. Hawane ora tau panas, ora tau adem, standar. Godhong ora tau rontok, kali ora tau garing. Lho mula akhire wong Yunani niku ngirim utusan kon goleki tanah jenenge Argir niku. Sing dikirim jenengane Ptolemeus. Wah niku akhire petuk niku tanah Indo. Niku iki to jenenge swarga niku. Tapi gagal wektal ajeng pindah teng mriki soalnya perang. Akhire sing mriki niku terus goleki tanah swarga niku wong India. Wong India boyong sak negara duwe
keluarga besar jenengane keluarga Weda. Mlebu mriki ndamel kraton. Kraton Swarga niku panggenane teng pundi? Teng pojok mriko namine Kraton Kutai Kartanegara. Duwe Kraton Kutai Kartanegara niku. Pojok ngono. Rajane jenengane Mula Warman. Akhire duwe anak namine Dewa Warman geser teng ujung kulon. Lah teng ujung kulon duwe kraton namine Salukanegara. Terus mlebet teng pedalaman Jawa Barat damel kraton Tarumanegara rajane Purnawarman, di anak Sinasanaha geser Galuh mlebet pedalaman Jawa Tengah namine Kraton Mataram. Akhire gede kraton Mataram duwe Borobudur, duwe Prambanan. Sing siji Hindu Prambanan, sing Buddha Borobudur. Terus akhirnya pecah loro, siji Melayu neng Palembang bangun Sriwijaya. Siji Melayu neng Etan iki Sindok damel Kadiri kali Singosari. Singosari akhirnya wong panjenengan negara paling makmur dadi keraton gedhe sak donya, paling gedhe keraton waktu niku namine Kerajaan Singosari. Dadi awak dhewe niku tau duwe kerajaan terbesar dunia. Iso ngalahno wong Mongolia mriko. Mongolia niku negara penguasa dunia. Arab takluk kali Mongolia. Cina takluk kali Mongolia. Niku Eropa takluk kali Mongolia. Tapi kalau kerajaan Jawa dibadok ludes tek. Lho dadi bangsane niku bangsa paling gedhe niku bangsane dhewe iki. Menangan zaman biyen. Sampai saiki bangsane dhewe niki bangsane dipikir-pikir wong donya iki ora gathuk. Kok iso Arab iki bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Eropa niku bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Lho nggone dhewe kok iso puluhan bangsa bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Wih iki. Ini prestasi besar. Negarane dhewe iki negara sing mung sak donya mumet. Mula dhewe kok aja isin dadi wong Indonesia. Wong Arab iki duwe cerita kisah cinta jenengane Kais dan Laila. Wong Eropa duwe kisah cinta jenenge Romeo Juliet. Wong Cina duwe Sampai Ing Tai. Dhewe yo duwe kisah cinta yang legendaris jenenge Andi-andi Lu Umut. Duwe padha duwene. Wong kono duwe wong rusa jenengane Samson. Wong kene yo duwe wong rusa jenengane Bantung Bondo. Oso. Duwe kabeh. Wong kono duwe ibu tiri yang kejam. Kisahnya namanya Sindi Rela. Kene yo duwe bawang putih, bawang merah. Ora ono. Duwe kabeh. Kono duwe kewan iso ngomong jenenge kura-kura ninja. Kene yo duwe kancil nyolong ti. Ora ono. Lha di bangsane dhewe iki mulo masyaallah kadang cah saiki niku rumangsa wah bangsa elek. Apik Amerika. Amerika iki remek bangsane. Lha bangsane dhewe iki omong sak omong apa meneh bangsa Jawa. Omong sak omong iki bahasane paling menangan iki basa Jawa. Basa paling macam-macam ya basa Jawa. Wong Arab iki ngarani sego rus. Wong Inggris rice. Wong Jawa ya sak muni-munine nek isek ning sawah cilik jenenge wine. Nah nek wis gedhe jenenge pari. Nek dipanen jenenge gapak. Wite jenenge damen. Nek digiling jenenge ber. Sisane jenenge dedeg. Nek didang jenenge se. Gondol cecek siji jenenge upa. Dibuntel godhong jenenge lon. Lontong. Buntel janur jenenge ku. Lontong cic lonjong cicik jenengane le. Lebat dublek-ublek jenenge bu silite gosong jenenge in intip gak kepangan garing jenenge ka lho wong Jawa wong kono meng rus rais ngono kula yo Jawa niki sampean niki aja kadang-kadang iki ra ngerti mulo tak elingno meneh kita iki aja minder dadi wong Indonesia lho kono meng rus rais ngono to. Wong Arab kuwi ngarani wong tiba iki sakata. Wis
Nek wong Jawa ya delok tibone. Tibone piye? Mengarep lambene lemah tok nyosop. Lho gitu. Nek ngeplung ngono jlu, jlungop. Ngerti-ngerti blung kecem. Kecemplung. Engko nek nang mburi ngep. Rene ngle. Ha nek rene blungti tiba lho basane Jawa. Wong Arab iku mek muni wong turu niku naum. Wong Inggris sleep wis mek loro iku. Lah wong Jawa delok sing turu sapa? Sing turu kok Pak Lurah, para kiai ngono nendra. Ngisore ngono wong pangkat iki sare, wong tuwa iki sare. Tilem. Kekasih kita bubuk. Ngono mulana. Bubuk yang ngono-ngono to bubuk. Lho ini orang biasa tuh turu, lah sakni sore ini ya isi wakeh sakni sore turu itu ya wakeh isi wana sih rotok ndewaplek itu mbatang micek ndekok macam-macam ngelebang, ngomong ngelempang ada matek lagi wis omong wong paling apik ngono nek ra ono sedo tilar donya kapundhut intikal ila rahmatillah sedo engko nek gek padha-padha lagi mati ngisore ya akeh isian ya ana bongko ana modia lho iku wong ireng wong Inggris meng wong Arab meng maut wong Inggris dead nek ora dead nek lha mula is dead bahasa nggih lha niku basa Jawa mula londo iku nek neliti basa Jawa stres iki basa ngene mula ana londo lewat dikandani amit sewu segawon lewat ngene ora ngerti londone derek langkung kire yo londo keleke mambu ngono iki ora ngerti niku basa Jawa Jawa panganan paling akeh ya wong kene. Wong Arab iki mek telu. Kurma, roti, daging. Wis niku mulo nek mangan kangge driji telu. Wong Eropa nek panganane nameng kentang, daging. Nek kepengin bawang mawon golek nang India. Mulo jenenge bawang Bombay. Niku, wong Cina panganane paling mie diodot dawa ngoten niku. Mula nek mangan nganggo sumpit soalnya dicawuk cepet entek. Lah sop ndas babi ngono to. Lah nek wong Jawa panganane ora iso diitung ana sek beras, ana jagung, ana minyak, ana bolet, ana uwi, ana gembili, ana suwek, ana tales, mbute. Ana entut gedhang. Panganan ini macam-macam deh wong Jawa. Gitu, ana gadung. Sampai gadung iso dipangan niku wong sak donya iso stres mikir. Soalnya gadung niku panganan ekstrim. Sak donya ora ana sing iso ngolah gadung kejaba wong Jawa. Soalnya gadungnya aja meneh menungso gendruwo niku mendem. Lho nggih, gendruwo pangan gadung niku mendem. Ceritane Mbah Manap Lirboyo atau Mbah Abdul Karim sing ngedekne Lirboyo niku. Niku lak poso ngrowot. Ngrowot niku mboten mangan sing enten nyawane. Dadi bendina niku nunu uwi. 56 tahun niku mangan uwi tok ditunu ngoten. Lho kok ngerti-ngerti uwine niku ilang. Bareng didingkik ternyata ana tangan diwut-diwut ngoten niku. Ternyata dicolong gendru. Gendru Mbah Manap juwengkel akhir isalini gadung. Wakire gendruwo ne nyolong ga. Gadung bareng nyolong gadung tengah wengi Pondok Lirboyo wambruk kurat ka karit gara-gara napa mendem ka aduh akhirnya karo Mbah Manap diombeni lengo jarak terus waras nyantri teng Lirboyo tugase ngiseni jeding nyenggot nganggo pring dawa ngoten nika mula riyen teng Lirboyo niku nek bengi ana kriyat-kriyut itu gendruwo nyenggot gendruwo nimba ngangsu. Saat ini pun pensiun, soalnya Lirboyo wis duwe sanyu. Dodo. Wah, itu ya. Loh, demit mawon. Ya hantu niku wong Cina mek duwe siji, jenengane vampir.
Wong Inggris duwe hantu siji jenengane Casper. Lho kita. Wong Amerika Dracula. Wong Afrika voodoo. Nah wong Jawa macam-macam hantune, ana gendruwo, ana wewe gombel, ana drangkong, toyol, kolor ijo. Lha niku mulo macam gundul pringis lengkap, wong Jawa iki lengkap. Lho. Dadi mulo kolor ijo. Lho mulo wong Eropa nek neliti wong Jawa iku medase. I bahasane akeh, demite akeh, panganane akeh. Lho nah niku sakniki kan wong iki dhewe. Ah, sing apik iku bangsa Amerika. Jare sapa? Amerika iku kudu bangsa apik. Bangsane ya wis mek ngono iku tok, negarane ya wis tower tip ngoten niku. Ngep apa melanggar lalu lintas ngono ya dihukum. Wong kene tah enak melanggar lalu lintas nyang-nyangan. Seko 50.000 iso dadi 15 ya. Wis 5.000 lah Pak, Pak wong. Nek ora nggo helm apa? Lungo ngarit, Pak. Enak ngene iki, enak. Nah. Hak niki niki kathah tiyang niku mboten dielingno malih. Nganggep bangsa niku elek, duwe ndas ireng ngono ora trima, diabang-abang. Akhire dadi LKMD. Londo kok ming ndase. Lu padahal saat ini wong dunia ini delok Indonesia ini bangsa apa ya? Jerman niku nek wis mbahas wong Jawa gak ono enteke. Teknologi-teknologi Jerman didedikasikan untuk membuat logam. Nah, logam Jerman niku paling panas. Niku suhune nameng 6000. Baja Jerman itu dilelehkan di suhu 6000. Lah mula nek mikir wong Jawa iki judeg. Wong Jawa niku duwe keris. Keris niku peksine sing logam bintang niku meleleh di suhu 15.000 lah biyen geni 15.000 derajat iki geni apa? Wong Jerman sampai saiki ra iso mikir kok wong Jawa duwe geni 15.000 derajat. Padahal wong Jerman niku genine nameng 6.000 derajat. Lah kok iso wong Jawa duwe geni 15.000 derajat iki biyen geni apa? Kula ditakoni ya, kula ya ra iso jawab. Ya gak ero biyen niku paling iku teknologine jin. Ajeng ditempa kali para empu pesine digo mlayu ning neraka dicelup digo bali meneh ngono celup go bali meneh lha meng ngono tok ya jawabane ya ngawur ya ora iso dibenerno wong ngarang lha jawabe piye lho mangkane Jerman ndelok wong Indonesia hebat bangsa cilik-cilik niku mangkane mereka punya rumus bangsa ahli logam dunia iki asline wong Jawa bangsa Arab niku duwe alat musik jenengane gamelan jenengane terbang dibuat saking kayu kali kulit wedhus. Wong Eropa itu di alat musik jenenge gitar digawe saking kayu karo tali. Tapi tiyang Jawa niku duwe alat musik jenenge gamelan terbuat dari logam. Artinya apa? Hanya bangsa yang jago dalam ilmu pertambangan dan jago dalam ilmu metalurgi mampu membuat alat musik dari logam. Nek nek wong Jawa gak iso. Cuman wong Jawa iki saiki digawe ra patek pedi. Soale di opo-opo iki ra patek apik. Duwe opo ya wong Jawa anggap elek. Duwe pitik gedhe titik, pitik Bangkok. Padahal netes ning kene, mangan taeke wong kene. Lho ngono gedhe titik, pitik Bangkok. Jambu gedhe titik ngono, jambu Bangkok. Ngene nongko gedhe titik nongko londo. Gedang apik titik Sobolondo. Nggih ta? Lha ni wong kene. Nggih, ana duwe obeng iso menggok ngiwo nengene obeng Inggris. Padahal gawean Tegal. Mboten kira apa iki, ora pede. Sing saiki sing asli kene wing karek sitok, napa gula Jawa. Padahal kula lho nek wis karo biyen rada minder begitu saiki. Arek wong Londo masih profesor-profesor tak garapi ning kene. Ampun kali kula. Kula niku tau ketekan. Wong Londo gajine sak jam sekolah niku ngelike pelajaran 300 juta. Saking pintere wong niku. Tapi esuk-esuk kula ngerti nek dhek iki goblok. Wah kan tak inep nih teng villa, teng setunggalin villa teng Bandung nih. Lah,
ngarepe vila niku dilala gedang ini ku mateng. Nah kulo tebang tak suguh no, monggo ya no gedang di mana itu tadi depan vila. Nah kok tuh kok ditebang? Lah ya gedang ini dijiko ya ditebang. Jangan ditebang, ambil aja buahnya biar nanti buah lagi. Oh goblok wong iki. Gedang kok buah lagi, piye iki karepe? Oh ternyata dek saumur-umur ngertine gedang iku wis ora ana wite. Dadi dia enggak tahu nek gedang iku sekali panen niku wonten ora. Dipikiri klopo bar dipanen woh meneh. Wah akhire kali kula tak garapi. Wah dek itu kan senengane ra gelem gula putih niku mboten purun. Purune niku gula abang, nek gawe teh niku gula abang. Akhire ben esuk niku dek ngiris dhewe gula abang. Ngiris gula abang. Lho iki apa? Oh ngetokno ngombe. Ya nggih, lha niku kaki tigane go mudhun wae. Kula niku paling gwetheng nek disuguhi kaki tigane. Niku lak minuman suudon, rumangsane kiai iki panas dalam. Ora kiai iki sehat. Suguhi pokari ngono rumangsane kiai iki kurang cairan wae. Kula tau disuguhi seprit tak buwak seprite niku. Rumangsane kiai iki wetenge kembung wae. Ya ini ngaji ya disuguhi banyu putih soalnya oh kiai ini ngelak ngono tok. Suguhi kopi berarti kula ora seneng niku. Kalau rumang sana kiai ini ngantuan, oh dah sehat. Pon, lah uang ini gimana pun purun ni, gula putih ni ular nek gaya teh ni tak kayak gula abang isi utoh ni kok, diris-iris dewi. Suwe-suwe ni gula ni tak duduh no kapan-kapan carane wong gaya gula. Ada tak cak lu ngono ni Purworejo ni, ono wong menek klopo apa itu menek klopo, medun gawa legen ni, terus legen ni digowodok diudek ngaitan ni, gaya apa itu? Enggak permen lah, aku Japanese candy, permen Jawa. Udah gak keringetin lah campur-campur semua. Wah, aku jorok jadi nih. Ya, sekarang mula Jawa panjenin lagi permen ini. Bareng wis kental kan dicitak. Bareng dicitak nih, gue suwe-suwe lah diketok nih ini pluk. Lah deh, ini raw lu kok sing dipangan mendino, gue persis kayak citaan nih. Lah tuh kamu. Kamu menipu saya ternyata sing mbok pakakno aku iku teko iku jare nek. Nek aku mati piye ya ora usah ngono nek kon mati ya wong Jawa wis mati biyen-biyen. Gula Bang. Nggih, ora gelem iwak mati ini mboten purun. Dheke pengen nek mangan iwak urip terus langsung di betheti dhewe roh ngono. Lah ngoten iki tak tukokno lele kowe kula. Padha ibak sawu weneng ben esuk mangan lele. Arek kan ra ngerti lele iku kok ndi kan gak ero kula meneng ah. Mau masak lele nih, mau masak lele digoreng, diapak no seneng kalau betina masak lele. Bawareng suwe-suwe nih, gue selera rongulan, gue gawa teng Cianjur. Teng Cianjur gue duduk nih kolam lele. Lah teng pojokan nih, enten wong ngising. Apa itu? Ya buang hajat. Negaramu primitif, buang hajat tuh nengarpe wong akeh serap apa-apa. Begitu taek plung ana kruwek. Dek tak kok. Apa iku? Monster. Dek kan ra ngandel nek niku monster. Di syuting mek dek niku kula wis ngado iki mesti aku diuber ya. Syuting iki kan perbak itu di syuting kan ketok lele. Lho kok padha sing tak pangan aku diuber kliring. Nek aku mati piye ya ora iso. Nek kowe mati wong Jawa wis mati biyen-biyen tek panganane ya ngono. Lah ngene iki setelah ini dibawa kemana? Ya dikirim nang nggonmu barang iku. Lucu nanti kula niku begitu ngerti wah ora mati bangsa kene po pinter bangsaku. Terus kula dilokno. Negaramu biadab. Lho kok biadab piye? Nek tukang napa tebang tebu niku ibu-ibu niku lak biasane lak nek mulih tumpakno truk lah niku. Lho ngoten niku dilokno, oh iki madakno wong kaya babi. Soale ning negarane mriku jenengane truk niku alat angkut babi. Lah nek ana wong tumpakno truk dikira kaya padakno babi. Lan terus piye karepmu? Ya aja ngene, negara harus menjamin agar tenaga kerja ini mendapat hal yang layak. Lah terus piye? Ya kayak mobil AC. Oh iya. Akhire sesuk gawakno mobil AC. Anyar niku. Sadurunge numpak mobil AC tak pakani Indomie ibu-ibu.
ana sawine, terus ngombene es cendol. Terus bareng ngono kuwene kuwe rembu. Kuwe rembu niku sing warna-warni iki pawangane ibu-ibu seneng tak tumpakno bis elep niku. Kula teng ngarep kare supire wong kula wis ngerti apa yang akan terjadi. Lah ibu-ibu karo bulene niku teng wingking. Oleh por begitu mobil AC. Nah, gini negara itu bagus. Enggak biadab kayak kemarin. Oh ya wes. Bareng oleh sekilo, ibu-ibu wis mulai mumet dase ta. Wong ora tau numpak bis AC ya mutah kan. Kula wis meneng bongko arene Bu. Pareng wae jane ibu-ibu wis wetenge mules mutah ngrakut bulene niku karo. Aduh, bulene londone niku adus utah niku adus sarimi, adus cendol niku. Bulene ono. Akhirnya begitu meden nih dek aku dicekel I'm sorry kamu yang benar kandani ngeyel jadi kadang kita ini selalu bayangkan koyo enak dadi wong kono ora iso enak dadi wong Indonesia tenaga ker apa pegawai negeri niku nate sak kelompokno studi banding ke tenaga apa ke pegawai negeri Jepang dek mikir Jepang iso maju gara-gara jam 5 esuk wis siap-siap ngantor jam 7 mulai jam 5 sore pantes bangsane maju. Nah kowe arep nyontoh ngono iyalah kita kalau bisa nyontoh Jepang keliru wong Jepang pengin kaya wong Indonesia. Jam 7 wis gek tangi ngono karepe ngono. Isih iso ngeterno anak sekolah, bareng ngono bareng ngeterno sekolah isih sempet ngedusi manuk. Terus jam 9 lah gek ngantor. Lho kepingine kaya ngono malah kene pengin kaya wong kono. Lha mulo sampean. Kita ini bagaimana membangun cinta tanah air ini ra diceritani. Semua orang pengin dadi wong Indonesia.